Para sedherek pasamuan wilujeng pinanggih ing renungan padinan Gereja-gereja Kristen Jawa Klasis Wonogiri. Dina Senin Wage tanggal 6 Juli taun 2026. Kula Pendeta Yahya Tirta Prawito ngajak kita maca wacan kitab suci dina iki Rom 1 ayat 18 tekan 25 kanthi jejer. Luwih seneng ngabekti marang donya tinimbang marang Gusti. Lan Rom 1 ayat 18 tekan 25 Lembaga Alkitab Indonesia basa Jawa taun 1994 kawaca ayat 25. Kasetyane Gusti Allah dilironi goroh. Wong-wong mau padha luwih seneng lan ngabekti marang barang gaweane dhewe ketimbang karo Gusti Allah sing nitahake, sing mestine diluhurake ing saklawas-lawase. Amin. Para sedherek ingkang rahayu kang nampa sabda pangandika lan ngestokake ing uripe. Haleluya. Amin. Wiwit jagat katitahake manungsa wis kaparingan kawruh kang cetha bab Gusti Allah. Nanging dosa lan durakane manungsa ngalang-alangi kanggo urip manembah ngabekti marang Gusti Allah. Tinimbang ering lan hormat marang Gusti malah kajiret ing perkara-perkara kang tanpa guna. Menawa ing jaman kuno manungsa nggawe reca sesembahan, ing jaman sing jarine maju iki manungsa tetep wae kejiret ing lelumban teknologi kanggo perang, kanggo mbesmi, mateni, ngrusak sing dianggep mungsuh. Lan uga dibondo konsumerisme marang barang-barang anyar sing ditawakne liwat iklan ing gaya urip sing jarine maju lan modern. Sangsaya abot urip padinane anggone nyambut gawe supaya bisa nyukupi kabutuhane padinan, supaya ora diarani ketinggalan zaman lan ngoyak mode lan tren sing tansah owah-owah wae. Para sedherek urip kebak panarimah lan ngaturake panuwun syukur marang Gusti Allah dadi perkara sing wangel. Senajan asil anggone nyambut gawe yen diitung cacahe luwih akeh, kabutuhane uga saya mumbul dhuwur. Jarine dasa Pusat Pelaporan lan Analisis Transaksi Keuangan PPATK Indonesia. Ana 26 yuta penduduk sing utang duit lewat pinjaman online. Lan cilakane ana 3.800.000 rekening sing digunakake kanggo judi online, judol. Akeh sing kangelan nyaur utang lan gawe rekoso kulawarga amarga dioyak-oyak wong sing nagih utawa debt collector. Durung maneh ing urip bebarengan para pangarsa sing kudune dadi tuladha malah gawe rusuh bangsa amarga nindakne korupsi, kolusi lan nepotisme sing terus wae ana. Para sedherek urip sing wedi lan ngabekti marang Gusti iku adoh saka tumindak sing bodho sing dilakokne ing pepeteng. Kosok balen saka nguja nepsu ing perkara sing asor lan nista. Sing ditindakne iku perkara lan pakaryane pepadang ing katresnan lan welas asih kang makarya lelati. Ngudi karahayon lan karaharjan bisa kababar ing tata urip bebarengan. Njejekake keadilan lan kayekten, belani pepadha supaya ora diapusi apa maneh ditindes. Ngabdi Gusti iku dibabarake ing tumindak nyata nglawan kanyatan sing rusuh
amarga akeh sing luwih seneng ngabekti marang donya. Amin. Tuntunan kanggo nyuraos. Bangsa kita Indonesia ngaku dadi bangsa sing ngabekti marang Gusti. Sila kapisan iku ketuhanan yang Maha Esa. Nanging kanyatan patinan akeh tumindak rusuh lan lamis. Apa bedane luwih seneng ngabekti marang Gusti lan ngabekti marang donya? Monggo katuran nyuraos. Lan pandonga. Duh Gusti, mugi kawula winulang gesang dadi umat ing kratoning Allah. Gesang kang ngabekti marang Gusti, mboten malah ngabekti marang donya. Wonten ing Gusti Yesus. Amin. Para sedherek mekaten renungan patinan. Mugi Gusti paring berkah dhateng kita. Amin.